أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد حضرة المحترم والمكرم para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya, keluarga besar wonten ing Kecitran Dusun Bilungan Purwareja Klampok Banjarnegara ingkang tansah kula hormati, ngarsanipun para kiai, para alim, para ustadz ustazah, keluarga besar ranting Kecitran, baik dari jajaran Nahdlatul Ulama maupun Muhammadiyah dan sanesipun ingkang tansah kula hormati. Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat KP Ansor Banser, rekan-rekan kita Ibnu PPNU Grup Hadrah Simtud Duror Nurul Hidayah saking Sirkandi ingkang tansah kula banggakan, kula tresnani, lan ugi sang yaning keluarga besar saking Bapak Darno Bu Lili serta putra putri nenggih menika Mbah Hanifah Qurratul Aini binti Darno Ibu Lili. Kita doakan semoga Mbah Hanifah Qurratul Aini binti Pak Darno dan keluarga saking Bapak Darno Bu Lili tansah ayem ayom tentrem. Ayem ayom tentrem. Hati pikiran sing ayem diayomi karo Gusti Allah, tansah tentrem keluargane, berkah rezekine. Masyarakat Kecitran terutama Bilungan nggih mekaten tansah mulia, rezekine berkah, rezekine turah-turah, kena nggo tuku sawah tuku lemah. Allahumma mangkat kaji Mekah Madinah. Allahumma muga-muga sing si perawan bujang enggal oli jodoh, sing randa duda enggal bojo maning. Keluarga besar Pak Darno Ibu Lili lan warga masyarakat pemerintah desa Kecitran yang saya hormati, yang saya banggakan, Pak Lurah atau Ibu, Pak Carik, Bu Carik, Pak Bau, Bu Bau ingkang tansah kula hormati, Pak RT, Bu RT, Bu RW sedaya ingkang tansah kula hormati, lan sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdiyat rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng kula dherekaken Pak Bu mandheng pun sing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada sekaring jagat musrikaning bawono Nabiyaku Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun milai dunya dumugi bensang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal. Kita buka kalian kitab Duratul Fawaid karangan Bunyai Hajah Umi Sa'adah Meranggen bin masyarakat Kecitran terutama ibu-ibu ketularan solihaipun Bunyai Hajah Sa'adah. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Paringi napa Mas? Langitan nggih. Mas saged nggih. Allahumma sholli
Kuat Ananda Hanifah Qurratul Aini Sabtu 18 Mei tempat rumah Bapak Darno Ibu Lili Kecitran Bilungan RT Telu RW Papat Purwareja Klampok Banjarneg. Berarti putri setunggal. Siapa ngerti diadeni ngesuk? Nggih. Siapa ngerti? Lah kula karo adene kula niku bedane 15 tahun. Kula seniki 24, adene kula nika pira berarti? 9 tahun. SMA diadeni. Ya ora jere bapake ora sengaja. Tapi kersane Gusti. Lah niki tapi dalam hal ini nembe diparingi setunggal. Mulane kula nek tanglet Bu Pak putrane pinten? Sekawan Mas Ulin nembe sekawan, ampun sekawan, nembe sekawan, nembe gangsal, nembe rolas. Mergane sapa ngerti wong niku rezeki diparingi malih karo Gusti. Kula putrane 3 Mas Ulin, ampun 3 nembe 3. Mong mangke rezeki sinten Tapi hal ini niki Pak Darno kali Bu Lili nembe paringi putra setunggal rupinipun putri. Cara hitungane Mbah Kakung napa wau? Angger cara gula, duka mangke ada perbedaan. Nek cara gula anak siji lanang toktil langka tunggale jenenge bocah ontang anting. Anak wadon toktil langka tunggale wadon jenenge unting-unting. Lah nek bayi mogal magil kuwi pimen Masulin, bayi mogal magil apabila ana wong tua diparingi momongan nang jero weteng wis 7 wulan 8 wulan 9 wulan karimba bare boten diparingi slamet celengan swargane wong tua. Delalan sing pertama gugur, nomor 2 bayine delala kersane Allah paringi slamet, nomor 3 delala diparingi gugur celengan swarga maning. Kudune anake kula nikah 3 Mas Ulin, sing slamet sing nomor 2 tok kuwi jenenge bayi luwung arane bayi mogal magil, mergane ora duwe kakang ora duwe adik. Nggih. Biar bocah anak siji kudune anak kakange, kudune anak adine, tapi sing urip sing tengah nomor 2 arane bocah mogal magil, bocah luwung ora duwe kakang ora duwe adik. Niku lha nek putra kula kalih namine napa? Anak lanang 2 lanang kabeh. Kue jenenge bocah uger lawang, anak 2 wadon kabeh jenenge kembang sepasang. Ibu teling-eling anake nyong pira, apa jenenge dirahapi bareng ibu nggih. Putrane kula 2 Mas Ulin, pripun posisine Bu? Lanang wadon barepe lanang adine wadon, berarti bocah kedana kedini. Lah nek diwalik priwe? Yen jengking diwalik maksudnya posisine oh ya barepe wadon adine lanang, lanang adine wadon ya diwalik kedini kedana. Lah nek lanang kabeh 2 ora kedana tapi napa uger lawang, anak 2 wadon kabeh kembang sepasang. Mas Ulin nggih Bu Mariati, anake kula 3 posisine pun Bu, posisine napa? Anake kula nika barepe wadon, adine wadon, ragile lanang. Wonten mboten? Wadon lanang. Berarti duwe prawan 2 nggih. Wadon lanang. Kuwe jenenge bocah tlaga muncar. Lah nah wadon lanang ki jenenge bocah telaga muncar. Wadon lanang telaga muncar. Lah nek wadon lanang. Lah nggih, terus pripun?
wadone telu. Wadone telu lanange siji. Mangke riyin kula tak ngurutaken grene. Ora sabaran ini nih. Nggih, mangke wadon lanang. Terus nek diwalik lanang wadon. Kuwe jenenge bocah sumur Bandung. Wadon lanang. Lah nek wadon lanang arane bocah sumur Gemuling. Lah nek lanang wadon arane bocah pancuran emas. Lanang wadon sing paling bahaya anak telu angel kabeh. Ki ruwate dobel iki, Pak. Angger bocah telu angel kabeh. Angger sing tengah lanang atau sing tengah wadon ya gare diarani sendang kapitan pancur apa pancuran kapitan sendang. Gare sing diapit napane nek lanang berarti pancure, nek wadon berarti sendange. Sing gare sing diapit napane. Lah nek telu lanang kabeh ora mlebu petungan. Telu wadon kabeh ora mlebu petungan. Tapi nek nang bayang ya alhamdulillah. Dadi dalange payu iki bae. Nggih, tapi ora mlebu petungan. Anak papat sing apike diruwat niku nek modele gintir kacang. Lanang wadon lanang iki jenenge bocah gintir kacang. Anak 5 lanang kabeh pendawa, anak 5 wadon kabeh pendiwi iki. Kaya ngimu temen pendiwi. Ponco gati anak papat lanang kabeh jenenge bocah pancal panggung atau bocah saramba. Anak papat wadon kabeh jenenge bocah sarimpi. Ngaten nggih nggih. Ruwat niku cara bahasa agama namanya ruqyah. Ngilangi sebel puyeng, ngilangi ruwet mulane diruwat. Seranane sodakowan jenenge sodako daful bala wal amrod penolak bala penyakit bakal lunga. Mulane nek wong ruwatan wong jaluk selamat tetep kon metu sodakowan. Di antaranya gawe tumpeng pitu, siji tumpeng robyong, loro tumpeng tepak kebo, telu tumpeng untup-untup, papat tumpeng uruping damar, 5 tumpeng kuat, 6 tumpeng kendit, 7 tumpeng isi, saklawe sega golong, sakumplite, jajan pasar, sakumplite, degan dan sebagainya. Amplope sing kandel, nggo sapa nggo sing ngruwat. Sedekah. Wong nadar semana uga sing arane nadar ya kudu diruwat, ruwate dinyatakna karo sesuatu kenyataan. Jenengan nadare apa? Mulane niki dalemaning wulan besar. Wulan besar apabila jenengan nadare adalah nadar korban kan wonten Bu. Gusti niku umpama Gusti ngesuk umpamane kula niki anake kula apalah terserah, apa lahir lanang lahir wadon apa terserah jenengan duwe janji karo pangeran atawa ya Allah kapanane kula waras, kapanane kula sehat, kapanane kula niki terserah jenengan. Tapi utangnya adalah utang korban. Gusti kapanane napa kula bakale korban ing dalem bulan besar melu berkur deling-eling. Yang namanya utang omong karo Allah wong kena penyakit mari gara-gara nyaur utang anak, wong kena meriang sehat gara-gara nyaur nadar wonten. Mulane ora kabeh penyakit tambane dokter. Anak wong kenang penyakit tambane adalah jaluk ngapura. Anak wong kenang penyakit tambane adalah ngelegak-ngelegakna ati, tau nyalai sapa, tau dolim maring sapa, jaluk legane atine maring wong, netepi janji, netepi nadar. Wonten Bu, mulane petungan penyakit ana 5 tirta wana sabda guna lepas. Tirta
banyu, urusane karo banyu. Loro wana alas tempat angker sampean sembarangan nanggon ngendi nguyuh senggon-enggon tur tar tur tar tur. Ya, sembarangan. Ya kaya kula ngaji, kula mandeg nang pinggir dalan ana truk gede banget. Mudhun sopir karo kenete wong loro. Maring mburi ujaku dandan ban. Ban siji diuyuhi wong loro. Malah ngutur kaya nih kangge le padahal ya toilet caket masjid ya ana toilet lah niku nguyu sembarangan ngati-ati pipi sembarangan boten disuceni boten diresiki percikan-percikane niku bisa dadi sebab siksa kubur naudzubillahi min nggih nggih nah niku ana penyakit sing mari gara-gara netepi omong wonten mergane tirta wana nomor 3 sabda gue omong sampean duwe janji karo wong tau duwe sumpah apa tau duwe nadar apa eling-eling wulan Quran memperingatkan wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadda illa ayyasha Allah dadi wong aja kegagan yuk ngasuk ngaji bareng ya siap mangkat bareng ya oke iya oke deal ternyata ngesuke anak kegiatan liya sapanger wong sing ngerane dina ngesuk duwe ke Gusti Allah mulane Quran memperingatkan katakan insya aja kegagan duwe jan aja kegagan duwe om nggih nggih ana penyakit tekani gara-gara omongnya dewek nomor 4 tirtawana sabda guna niku guna gue tekane berarti karena digawe wong tekane santet tiba saka ngarep tritikan siji mulane ibune gawe kamar nek bisa kamar pesarean ibu peturon ibu istirahate ibu nek bisa aja tiba nibani tritikan banyu mudun niki kadangkala umah asal gawe umah aja sembarangan mas sampean jadi bujang jadi canom besok nek gawe umah silakan tapi metode gawe umah kudu ngerti metodene arep gawe umah siji gawe umah niku ora kudu langsung dadi ya ora tapi apike nek arep mondasi kan pertamane peletakan batu pertama niku apike nang wulan besar eling-eling mumpung ana sing mulang siji nang wulan besar nomor loro nang wulan sadran termasuk mbojo siji nek arep akad ijab kabul bagus nang wulan sadran perkara barang gawane kapan mangga tapi nek salaman karo pengulu karo wali nikah bojo cocok niku siji nang wulan sadran loro nang wulan besar mung rong wulan gue sing paling apik liyane ya apik kabeh tapi sing paling apik cara hitungan Jawa siji wulane wulan sadran loro wulane wulan bes termasuk arep bangun umah gue kaya awak umahe geringsang sampean ora betah umahe cilik tapi adem nang awak kepenak karena yang namanya rumah seperti awak angger umahe walaupun cilik ora kudu gede-gedean cilik tapi nyatane diwacana Quran seneng go selawatan kaya kepenak silir adem nggih karo siring-siring uripe ayem rumangsa tununge rasa iman sabar narima najan pas-pasan kabeh tinatir saking pangeran kabeh saking delah watu mas kula kan
kan jenenge gawe makan ora setetik biayane leres, mulane step by step bertahap. Sing penting sampeyan nandur watu pertama nggo peletakan batu nang bulan besar. Perkara engko dilanjut bulan apa terserah, tapi le peletakan pertama nang bulan besar. Le miwiti nggih, le miwiti nang bulan besar. Perkara mengko lanjut yang ngenteni ana biaya, ana bata templek na bata, ana semen templek na semen nggih Bu nggih. Tapi pertama uli ngawiti, pertama uli miwiti peletakan batu, pertama le mondasi mulai pertama gawe teng bulan-bulan besar atau bulan siji. Nomor 2 gawe kamar. Kamar niki penting. Kamar niku penting. Le gawe kamar model omah, model sing kaya omahe SpongeBob ya kena, omahe Patrick ya kena, omahe Squidward terserah. Mangga model rumah sekarang pirang-pirang. Nggih, model rumah sekarang warna sing minimalis oke, modern oke, model gaya Eropa oke, model Korea oke, model kuburan oke. Terserah. Tapi dieling-eling gawe omah niki kamare jenengan, niki kamar. Kue aja nganti kamar niku dadi tibane banyu. Berarti aja nganti dadi sendure kamar malah tritikan. Tritikan berarti kan gerujukan sewu tibane banyu. Aja silakan golet model tapi diperhatikan modelnya sing bagaimana. Omah jenengan, kamar jenengan, aja nganti ndur kamar dadi tibane banyu. Ora ape. Kenang apa? Sing jenenge santet kuwi tibane lewat tritikan. Sing jenenge santet tibane lewat tritikan. Barang-barang sing Allah sing niku lewat grojogan sewu. Jenengan setia kaya ngapa ora mampu nadai grojogan sewu. Ora mampu. Grojogan sewu niku napa? Tibane banyu, tritikan niku tibane banyu maring lemah. Mulane nek jenengan niku wedi umahe angker, wedi dhewekan pengen kendel, gampang sampeyan nguntal lemah grojogan sewu. Grojogan sewu betak untal apa mending setan tak untal sisan. Maksudnya kayak niku filosofi niki Mas. Niku dadi niki pelajaran jenengan diulang kayak niki ya nek mboten caket karo wong tua mboten. Dolane karo besti-bestine tok sih. Nggih, niku kamar niki penting. Sampeyan meriang ya nang kono, arep bunga ya nang kono nang kamar. Mulane aja nganti kamar istirahate sampeyan niku dhuwure malah nggo grojogan banyu nggo tritikan. Pokoke banyu buang japat sisan. Aja nang dhuwur kamar. Guna ibu niki mamah muda perhatikan. Gendong bayi nalikane waya beduk subuh, beduk maghrib, beduk ngasar niku aja nganti terutama waya-waya subuh karo waya-waya maghrib. Mbak-mbak nek ana srengenge mudhun arane sunset kuwi aja didelengi. Siki kan ngetren ayo kita ke pantai ngapain? Lihat sunset. Angger awan-awan lihat sunrise. Bener ya Mas ya? Mbok salah, nyong ngertine sunlight. Sunlight. Lah iya sunlight ngumbahi kae. Ya, piring ya. Lah sunset kan ketone event ajang. Ayo pada ngabuburit sampai kita lihat sunset. Ki cara tumrape wong Jawa kuwi dadi Bathara Kala. Wong bisa ning ngruwat bae ngelangi Bathara Kala malah pada ngulati Bathara Kala. Sande kala wong lagi bisa ning ruwat ki pengilangi ruwet ngilangi Bathara Kala ben ora diuber-uber Bathara Kala malah sore-sore pada jarang goleti Bathara Kala. Nggih Mbah nggih. Tren sing niku nggih. Tren-tren yang seperti ini kita ayolah bareng-bareng aja gampang deleng sunset. Gue dadi tekane penyakit. Waya-waya sore nih gak kan serengenge angel niki Bu. Serengenge niku abang. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sabar besti kesini dulu. Ya nggih. Mboten karena kula niki ngajine adalah dakwah nopo budaya karo agama.
Artine sing nang Purwareja Kelambong niku mulai luntur, sing ora mudeng mung kaya grubyuk orang ngerti karepe anu primen sih, maka saya jelaskan waya-waya sore, waya-waya sore sande kala srengenge abang nang kulon dhuwur segara nika aja ditelengi, nika dadi tekane penyakit, tekane betara kala. Hanifah diruwet pengilangi betara kala malah Rika pada ngujang-ngujang goleti kepada baik ulama rani gini apa nggih? Ya niki Bu kon ngana maning kodela men marendingin ini mariati men. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih Bu nggih. Sing nomor telu bayi-bayi nalikane wayah magrib tolong mbak-mbak calon-calon ibu, calon-calon mamah, calon-calon biyung kudu paham aja mung seneng gawe tok. Nalikane magrib bayi niku digendong kudu karo jarit. Aja disa kan sekarang mbak-mbak saya niku sing lebih parah maning bayi cilik metu tengah wengi keluyuran dicak maring pasar bayi lho bayi wis gede sih oke lah wis ngerti jajan wis bisa bayi cilik nikah tika maring pasar malam aja ya yu ya sing wis ya wis tapi ngesuk maning aja nek urung gede aja bayi niku rawan bayi niku rawan bayi niku weruh setan jelas banget weruh setan kenapa kenapa bayi bisa weruh jelas perkara setan mergane bayi urung duwe dosa kenapa kulun jenengan ora bisa weruh setan mergane kakean kadang aku dhewek iki nggih napa nggih bayi niku orang lombo bocah orang lombo boyak mboten lombo mboten goro urung ditulis dosane urung mukallaf mumayyiz urung akil balik bayi apa maning bayi nikah bayi niku weruh setan bayi nikah weruh barang-barang gaib mbukuhe malaikat apa tawa setan jin dan sebagainya mergane bayi urung duwe dosa lah kula jenengan kegegen mlaku ngarep kuburan kaya bedagang petangke petetang petenteng ora diwedeni mergane wis kakean dosa kakean nglom kakean gedobos kakean bohong kakean ngomong sing werna-werna wis kakean dosa jenenge bae kula jenengan menungsa menung-menung ora rumangsa jenenge bae menungsa menus-menus sing kakean Allahumma ya ibu nggih masalah niku dadi wong niki diruwet pengilangi ruwet malah jenengan goleti ruwet Hanifah niki Pak Darno metu rezeki duit akeh agawe acara kaya niki ngundang hadroh sedaya didamel sodakuan rasa sodakuan warna-warna niki dalam rangka ngilangi betara kala tumrape Hanifah malah kula jenengan bala sengaja goleti betara goleti penyak nggih niku mila ibu bapak kula matur ruwet niku ngilangi ruwet intine ruwet adalah ngilangi keruwetan jasmani rohani dikirimi Fatihah mergane Fatihah itu adalah innahu ruqyah yang namanya Fatihah adalah ruqyah ngilangi sebel puyeng ngilangi jin setan sing ganggu termasuk ibu mlebu ngomah ana wong laka wong kon tetep afsus salam tetap memberikan ana setan sing dodok nang omah, ana setan sing setembe nang omah, ana setan sing nang pasar, ana setan sing nang bocah nom-noman, ana setan nang ibu-ibu. Setan ibu-ibu niku namanya jim wadon niki. Jim wadon niku siji dasteran. Biasane nganggone skincare. Raine abang kuning ijo wah skincarean ayu banget ya. Sikile ireng itu namanya ummu sibyan jin sing goda wong wadon goda perempuan namanya jin ummu sibyan wong wat
jinek perkara goib insyaallah gampang tambane. Ana jim setan rupane pocong, ana jim sing rupane doyan lontong. Ana jim setan rupane kuntilanak, ana jim setan sing senenge martabak. Angger kaya setan pocong kunti ndel bolong kaya ning kaya nikah niku tambane gampang diwacana ayat kursi beres. Tapi setan nek doyane lontong martabak ora terima ayat kursi, ayate diwacana kursine balangna. Niku mulane mlebu ngomah kena ngapa salam lho masulin ngapa salam mana wonge ora lang sing jawab Bu sing ngarane menungsa urip nang alam padang niku ora mung menungsa urip karo urip tok jenengan maring kuburan tetap ngucap salam maring ngomah ya semana uga satu salam niku menetralisir aura ben aurane positif. Nomor 2 ngusir jim setan sing ganggu nang omah. Nomor 3 ndongakna omahe ben berkah ben rezekine betah. Allahumma niku juga termasuk ruwat. Ruwat nggo omah diwacakna Quran, diwacakna doa, diwacakna sholawat, ngilangi ruwet niku namine ruwat, ngilangi sebel puyang lantaran sedekah. Sedekah napa? Daful bala wal amrad, penolak bala penyakit bakal lelunga sebel puyeng ilang. Allahumma ya robbal sarang-sarang kita paringi sholawat kersane pun keluarga Pak Darno, keluarga masyarakat Bilungan, masyarakat Kecitran sing ayem tentrem berkah wilujeng slamet. Allahumma sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa ajma'ina. Pintenan Mas Kang Salewu kabeh ngene di total pinten iki dihitung cobi pinten sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Bakul kacang putih kupluke iyayine bagus ireng katoke berkah kecitran berkah rezekine berkah uripe selamat keluargane. 21 ping ping 5 kacang dibagi ibu-ibu nih kan sampean turun sampean ini Bu berarti pinten rong 105 sallallahu ora sajujul sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Singarane pedagang mung 2.000 3.000 niku ora butuh diwehi, butuh dagange ditukoni.
1.000 2.000 niku walaupun setitik sepele tapi berkah rezeki ning kenang goripi anak bojone niku jenenge rezeki barokah saka kringete dewek nggih Bu nggih. Wong diwai seneng disedekahi seneng tapi nek jiwa pedagang ya seneng diwai tapi lebih seneng maning nek dagangane dilarisi. Berarti 1.000 2.000 kang kringete dewek dipangan anak bojo berkah kringete berkah rezekine. Allahumma sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate sae akhlake lan martabate tiyang kenemuji terang repote sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15 wateke sabar manahe ikhlas ting tiyang miskin piyambake welas. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad. Monggo sareng sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi
budaya, ruwat. Tapi isinya adalah Quran dibacakan, sholawat dibacakan, nyuwun selamat marang Gusti. Berarti nopo? Al-muhaffadhatu ala qadimi sholih, al-ahdu bijadidil aslah. Nguri-uri tradisi lawas apabila itu baik, kita uri-uri. Dan menerima ajaran baru sing luwih apik. Nguri-uri tradisi lawas apabila niku apik, kita uri-uri. Dan menerima sesuatu ajaran yang baru apabila itu jauh lebih baik. Jadi kita mboten saklek. Kenceng banget ya ora, saklek banget ya ora. Nguri-uri ajaran lawas apabila itu baik, tidak menentang syariat. Ruwat niki isine Quran. Ruwat niku isine Quran. Sampai jenengan acara nopo teng Purworejo Kelampok, teng Kecitrang, pernikahan misalnya. Pernikahan ngitek endog. Ngitek teng mriki ndok, Bu. Ndok apa? Ora ndoke mertuane. Ndok ayam, ayam be ayam Jawa. Diwadahi ciri kang napa namine? Layah. Yeah, ciri kang lemah. Kletes. Aduh, ayam apa ya rasanya? Ngitek endog. Nah, acara sungkeman, nangis-nangisan. Kula takon karo pengantin, anu Kang, wingi nyong tak sawang semen kayong khusuk temen nang pangguane ramane biyunge nangis nelangsa sungkeman. Nyong takon, nang apa sih Kang? Nyong nelangsa gara-gara pisah wong tua orang apa sih? Melangsa bayari terada kepriwe. Pojebule kaya gue Mas. Jenengan nek cara sing nganggo jaman kuna kan miki lagi bahas perkara dina apa bulane besar karo bulan sadran kan ya niku. Kemudian nek bebojoan jenengan weruh ana wong trateg ana wit gedang wit tebu nggih ana wit gedang wit tebu jenengan kan kudu takon Mbah ke artine apa. Nek ora gelem takon akhirnya bingung, barang bingung takon di bocah, Bu nikah sih gedang tebu artine apa? Lah nek kenco jadi pangan. Ya pada penikah ibu nek lagi gawe umah lagi mayoni umah nikah kan anak gedang dicantelna, anak tebune, anak lato-lato loro kelapa, anak kelapa loro dicendelaken, anak bendera abang diplepetaken namanya jinggan. Nikah jenenge apa maknane apa? Itu adalah doa kita. Ngembani setan masulin setan ora doyan kelapa, setan siki doyane duit, nggo tuku skincare, nggo tuku blush on, nggo tuku scarlet, nggo tuku lipstick skrip nikah. Lipen skrip. Nah, niku nggih ben abang-abang ijo-ijo alah apik banget. Urung mengko rambutnya perawatan dibonding, rambutnya diabang ijo kaya pitik 5.000-an ya. Masyaallah. Niku setan zaman ziki. Setan zaman ziki niku wajahe putih glowing ayu banget, rok-rokane sendur dengkul, numpak motor metatak, akhirnya SMS silit keton setitik. Silit meledak sending SMS iki niku ngati-hati niku setan niku ora doyan gedang ora doyan. Maknane apa Bu? Saya napa gedang tebu kemudian nek bangun rumah kan kudu takon. Kita kadang gara-gara orang gelem takon bingung lah sementing melu sementing melu orang ngerti karepe apa. Kelapa napa? Kelapa niki seger. Mulane kudu diiling. Iya. Ya ora kaya gue. Nah, maksudnya satu, wong bangun omah ana wit gedang setundun, ana wit sing digeletakna urip menjalar jenenge tebu rasane manis. Nomor 3 lato-lato loro kelapa rong blondo dicendelaken gantung loro. Nomor 4 wujude gendera bang
nang apa ora gendera ijo, nang apa ora gendera kuning, abang simbole berani, wong kudu wani, aja wedi-wedi, wedi aja wani, nyong wani gak omah saking kersane Gusti. Allah mesti ditulungi karo Gusti. Mergane backingane pusat, dekengane pusat. Sapa Gusti? Allah. Gedang setundun. Rezeki sing bakal matumpuk matundun. Kemudian loro adalah wujude tebu niku antebe ing kalbu lantaran barang wit-witan sing menjalar rezeki niki merambat pirang nomor 3 lantaran niki kelapa sing maknane apa? Kelapa maknane jenengan lagi nggayuh keajaibane Gusti Allah. Lho kok bisa kelapa banyu sing jerone ana langsung ana banyune ora mawi diisi tapi jero ana banyune manggone nang dhuwur ana banyune ajaib kena nggo tambah ngelak. Wetange lara inumi banyu kelapa ajaib obat tambah manis kepenak rasane enak tambah obat ajaib kulun jenengan gawe umah niku lagi gayuh keajaibane Gusti Allah. Dipikir secara matematika ora ketemu tapi Allah paring tulung mangsa ora dadi ya mesti dad kun. Gini apa nggih? Duit 10 juta nekat bangun rumah tapi nyatane dadi separane dikumulna dadi secara matematika ya ora bisa besi sepira watu split sepira pasir sepira semen sepira tukangnya sepira tukang niku luwih gede biayane ketimbang materiale nyatane sepira nyatane dadi ndak bisa tanpa ditulungi karo keajaiban saking Gusti. Mulane wujude kelap wujude banyu kelapa niku nek dimaknai sing filosofi, nek dimaknai sing kepenak maning ya maning. Nang apa sih kayak gedang dicenan nang dhuwur kae tukang kencot ora dadak mudhun. Enggak dipangan wae nang dhuwur. Pengen banyu niki, banyu kelapa kare dinom. Niki nggih Bu nggih, wit gedang tebu pung bobojoan itu adalah doanya tuan rumah kepada para tamu dan kepada besan dan kepada mantunya. Nah, gedang tebu ya. Napa Bu, napa Pak? Gedang tebu mantuku tegeget-geget tak gadang-gadang. Gedang tebu aku wis mantep ayo mlebu. Gedang tebu biasane nek bocah nom-nom siki kepengene sing mandan-mandan meriah. Akhirnya gedebuke ditanjepi karo jiting ditanjepi karo wortel ben ana oren-orene akhirnya dadi ini gedang tebu wortel. Maknanya apa berarti Mas Ulin? Mantuku tegeget-geget tegadang-gadang aku wis mantep ayo mlebu wortel barang ngawur pada untel-untel wortel niku simbol adalah doa. Omong sa omong adalah doa. Tembang sa tembang mulane dadi bocah tembangane sing apik-apik omongnya sing apik-apik mengko nemoni sing apik-apik. Tembangan ora duwe duit ya ora duwe duit temenan. Aduh mumet temenan. Tembangan sing apik-apik walaupun sekedar tembangan, tembungan sing apik-apik walaupun kadang tembungan tapi tembungan omong sa omong niku adalah doa. Al-muhafadzatu ala qadimi sholih al-ahdu bijadidil aslah. Nguri-uri tradisi lama termasuk kekah. Kekah niku Bu wis ana sapet zaman-zaman grihin sedurung zaman rengjeng Nabi Muhammad wis ana akekah. Tapi zaman jahiliyah sing dikekah mung bayi lanang. Nyembelih ora wedhus. Nganggone apa? Sing sangar sisan macan karo singa. Macan karo singane macane disembelih getihe mandur wadai bokor wadai ember mengko nggo adus bocahe. Men ngapa? Karepe cara gampangane cara jahiliyah ben bocah sektine ampuhe kaya macan. Macan orang datang gaung-gaung orang datang napa? Cara asu apa kayak? Menggonggong ya. Apa sih cara kene? Hah? Gadag Mas. Ya, oke menggonggong lah. Cara bahasakan anjing menggonggong kafilah berlalu kan kayak niku. Orang datang gonggong, orang datang huk ora. Mung trima liwat nang ngarepe karo dengan kewibawaane macan jenengan wedi pamigilan melayu.
lencing melayu, orang datang ngorong-ngorong, orang datang menggaung, orang datang kemudian menggonggong, orang kaya asu niku, tapi mung macan singa liwat tok sapa wong ora wedi, orang datang ngapa-ngapa liwat tok sapa wong ora kamigilan wedi niku macan karepe kaya niku. Jeng Nabi datang sifatnya kaya bengkel, kiai juga kaya bengkel, ulama bengkel niku kepripun? Motor nang Purwareja Kelampok nang Kecitran, kira-kira motor sing teka maring bengkel kayak motor anyar apa motor bodol? Motor bodol. Maka dandani sing bodol-bodol ben dadi apik, ndak melowes memoles sesuatu sing ora apik dadi tambah apik. Itu sifatnya Nabi. Dikirimkan maring kaum sing angel. Nabi Nuh ngantek bludreg, Nabi Yunus ngantek bludreg mikiri kaum-kaum sing banget angele. Lah kula jenengan teng Banjarnegara kudune bersyukur, orang datang dikirimi Nabi. Cukup dengan para kiai. Kalau sampai kita dikirimi Nabi dan napa sejak mendengar Nabi, kita kudune lah banget langsane. Berarti saking dableke kula jenengan. Kita cukup diulang kiai, yang dablek-dablek biasa lah lumrah. Tapi kalau sampai kita dikirimi Nabi, hidup sezaman dengan Nabi, berarti kita menapa umat sing paling angel. Kan tingkatannya ada sing paling angel, kirimi Rasul, kirimi Nabi. Lah kita alhamdulillah ya dablek-dablek lah, paling dipol ya dikirimi kiai. Sudah tangani nang kiyaine saja. Ora perlu ditangani Nabi langsung. Ngaten niku nggih. Betapa banggele kaum Nabi Nuh, betapa banggele kaum Nabi Lut, betapa angele kaum Nabi Soleh, betapa angele kaum Nabi terdahulu. Nah, zaman Nabi Muhammad banget angel ngurmati zaman jahiliyah, ngurmati kafirku Quraisy angel bu. Tapi kita alhamdulillah seangel-angele kulon jenengan, sendablek-dableke kulon jenengan oleh Allah tidak sampai dikirimi Nabi ngurmati kulon jenengan, cukup dirumat oleh para kiai. Artinya ndableke niku ndablek standar, ora kaya ndableke zaman kafirku Quraisy, ora kaya ndableke kaum Samud, kaum Sodom nggih, zaman Nabi Lut nggih nggih, zaman Nabi Lut, Nabi Nuh sing nganti kaya nikah kapal gede banget saking ndableke kaum Nabi Nuh. Bengkel bu. Maka ketika akekah itu ada diuri-uri kekah niku, kekah kue apik. Tapi aja sing aja macan. Napa jeneng Nabi ganti kambing. Pinten anak lanang wedhuse, anak wadon wedhuse, lah nek anake banci. Karo kucing. Nggih, anak lanang wedhuse loro, anak wadon wedhuse siji. Niku kemudian oleh Kanjeng Nabi seperti itu. Mulane ulama-ulama berikutnya niru bengkel niku napa? Dandani sing ora apik dandani dadi apik. Sing ngegrek-gegrek ora kana dienggo kepriwe carane dadi kepenak dienggo. Niki makanya ruwat masuk isinya adalah Quran. Ana muawwidzaten napa niku al-falaq karo an-nas sing 11 ayat di total niku 11. Mergane Kanjeng Nabi pernah disantet, jangankan kula jenengan, jangankan Kanjeng Pardi, Kanjeng Nabi pernah disantet. Kanjeng Nabi pernah disantet. Perintah sahabat kecoba ngarepan kae ana watu, ngisore ke ana tulisan bundelan. Oh bundelan, ya. Zaman Nabi sana santet-santetan bundarani Nabi mawon disantet. Tapi wong Nabi kersane Allah disantet oleh seseorang, kirimi bulbul, kirimi sihir niku. Zaman Nabi Musa wis akeh sihir niku nggih. Zaman Nabi Adam wis ana jin setan mudune bareng karo menung sanang alam dunya niku bu. Akhirnya ketika Kanjeng Nabi disantet, Kanjeng Nabi dawuh coba kayak ngarepan omah ana watu, mburi omah ke ana watu gede, coba dibuka watune, dilihna watune. Betul, nang isore watu ana tulisan kertas, jiretan totale 11. Sayyidina Umar sing kuwate kaya nikah ora bisa ngelepas tulisan niku. Ora bisa ngelepas napa? Tulisan sing dibundel-bundel karo napa? Benang. Sepira sih kuwate benang, tapi nyatanya orang kena dibuka oleh Sayyidina Umar. Tut mudun yang namanya al-muawwidzatain, 2 obat napa niku al-falaq karo an-nas.
di total 11 ayat. Maka pas bundelane 11, setiap ayat dibacakan pedot acakan, dibacakan satu ayat udar, dibacakan sampai 11 udar kabeh. Mulane jenengan aja heran perkara niku kula matur perkara guna-guna wau di awal wong jeneng Nabi mawon niku tidak lepas dari pesantren, tapi tetap ana tambane. Di mana ada penyakitnya, di situ tambahnya. Di mana penyakitnya, di situ obatnya. Di mana ada penyakitnya, nang kono obatnya. Jenengan kenang mimisen. Mimisen niku metu getih Kang irung. Wong jenengan irunge disumpel karo martabak kaya ngapa? Ora bakal mandeg. Begitu diparingi pengapesane mimisen napa Bu? Godhong napa? Di mana penyakitnya, nang kono tambane. Godhong suruh dibundel-bundel digulung-gulung lebokna makjel mari. Sing paling landep godhong suruh, sing tambah landep suruh abang gambar Soekarno Hatta. Di mana penyakitnya, di situ tambahnya. Di mana penyakitnya, nang kono obat. Nggih Bu nggih. Ana wong ketibanan duren, maktul, aduh lara banget. Duren kaya ngapa? Duren ora kaya timun, duren banget larane, senggol be lara pamaning ketibanan. Duren tiba makduk tiba, abuh sikile. Periksa maring dokter urung mari, maring suster urung mari, maring mantri urung mari. Akhirnya ahli duren ngomong, jajal gue. Dicok bismillah aja dijajal ngodbuk dijal temenan. Bismillah kuwi dilakoni. Napa? Ndi duren sing nibani sikilmu. Jawat ngene, jawat pundut dibuka isine duren dilelet-leletaken, dioles-olesaken maring sing abu. Di mana penyakitnya? Di situ tambahnya. Anyang-anyangen. Apa sing anyang-anyangen sing dijeret apane? Lah iya endine sing anyang-anyangen, endine sing dijeret. Wong sing anyang wae jempole, sing dijeret jempole. Nggih. Niku di mana penyakitnya, di situ tambahnya. Di mana penyakitnya, di situ obatnya. Allah maringi penyakit is barang tentu karo obatnya. Mung kari kulun jenengan mudeng cocok apa ora. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebetulnya Gusti Allah ya maringi tambah. Sampean kena penyakit, maring dokter biaya, obatnya diunjuk biaya, tapi juga Allah punya dan mesti punya peran di situ. Napa? Obat bisa bekerja apabila jenengan istirahat, sing bisa gawe jenengan ngaso tidur Gusti Allah, sing maringi ngantuk Gusti Allah. Obat bisa nelandep ketika jenengan bisa nawa istirahat ben bisa merata sekujur tubuh. Niku berarti sing maringi sehat Gusti Allah, cuma lantarane obat, lantarane usaha. Tapi yakin maringi penyakit niku Allah, maringi obat tambane juga Gusti Allah. Di mana penyakitnya, nang kono tambane. Allahumma. Dadi ngaji al-falaq karo an-nas sing dikatakan al-muawwidzatain, dua obat nggih, al-falaq karo an-nas. Sareng-sareng niki mugi-mugi Mbah Hanifah sehat laras slamet bejak. Niki bejak muga-muga ilmune manfaat barokah. Supaya murid hasil berkah, ilmune manfaat kanggo ibadah. Supaya murid hasil berkah, ilmune manfaat kanggo ibadah. Aja murid iku suul adab, supaya ulul albab. Aja murid eko soal adab, supaya dadi ulul albab. Sifate murid ingkang bagus iku limo
maksiat iku anut ing hukum syariat lagine ora sia iku anut ing hukum syariat kaping telu tinggal cekayat saking guru awe pitotoran kaping telu tinggal cekayat saking guru awe pitotoran kaping papat hormat gurune ping lima ndongaaken bagusane kaping papat hormat gurune kaping lima ndongaaken bagusane sifate murid ingkang bagus tinggal malataro asno wane malakuro Larasnya selendro mas, kita ruwat rin ya, Be Hanifah Qurratul Aini bin Babak Darno Bulilik. Kimugi desukseni jagat gumirab Gusti Allah ingkang hang ratunik saisine bumi saisine langit
disekseni kelawan Nyi Semara Bumi Ki Semara Bumi wonten Kecitran, disekseni piyai kathah Bapak Ibu keparang sama rawuh sami ndongaaken nyekseni nggih nggih. Mugi-mugi sami jurung donga, jurung doa, ziyadah doa, mugi-mugi sukerta memala rubeda fitnah, barang sing Allah barang sing ala sumingkira anane sing mapan keluarga Pak Darno miwa ingkang putra putri niku Mbah Hanifah ming seger waras selamat mulia bejak dunya akhirat. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Ana kita ramaksa ing wengi teka ayo luput ing lara luput bilahi jim setan datan urun paneluhan tan ono pandihe mewah panggawe Allah gunane wong luput geni atemahan tirta maling atotan cedak mreng mami tujo guna pansirna petek tolak petek tukung tetolak se capek bayi ngatakake cacing raca sarap sawan panazomingkier situ kumangungkung rasa tinulak balik margi khususan ila ruhi wa jasadi wa akli wa nafsi Mbah Hanifah Qurratul Aini binti Pak Darno mulia beja selamat saking kersaning Allah ilang sebel puyenge ilang ruwet-ruwete mingkari waras selamat sehat lan bahagia dunia akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ibu bapak nek jenengan yasinan napa Bu? Niku kan teng buku Yasin wonten kirim doa. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi. Nggih. Nek mayite wadon warhamha wa'afiha wa'fu. Nek mayite loro Allahumma ighfir lahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma. Nek mayite lewi kang loro Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Kadangkala kita niku boleh ngirim doa niku terpaut karo tulisan
Mulane kadangkala anak garis miring diwaca kabeh. Al-maghfir lahu hum. Mergane diwaca kabeh. Apabila mayit lanang siji Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Mayit siji wadon Allahumma gfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Mayit loro lanang wadon loro mayit huma Allahumma gfir lahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma. Mayit lebih dari dua atau kita kirim arwah berarti kan lebih dari dua kata dijamak maka pakainya hum Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Jangan sampai kita ngamal sampai ada kalimat wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Kita ngamal ngibadah tanpa diimbangi ilmu ngibadahe sia ngibadahe terto pramila monggo niki sing ikhlas nggih nggih rawuh ning niati ngaos Quran, sholawat, jurung donga, kersane niki nampa rahmate pangeran, lan dadi guyub rukun karo tangga teparo. Wong nyatane kita kumpul ngaten mulyakna tangga teparo ya niku sunah Kanjeng. Mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir fal yukrim jarohu fal yukrim dhaifahu. Sapa wong iman datang Allah lan dina akhir hendaklah dia memuliakan semampu kita mulyak-mulyakna tangga teparone mulyak-mulyakna tamu-tamune. Dadi ora mung ngaji tapi langsung praktek barokah ngaji kumpul bareng. Muga-muga kula jenengan sing sami rawuh Bu sami jumeneng sami lenggang lemprak praktis jagonge lemprak bokonge atis semoga-moga berkah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa dhuhrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas shalihin. Rabbana hab lana minas shalihin. Rabbana hab lana minas shalihin. Allahumma tikum fa innahum la ya'lamun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil afali wal afat wa taqdilana biya jamil hajat wa tutahhiruna biya min jamil syayat wa tarafuna 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biya asal ghayat min jamil akhirat fi ayati wa badal mamat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna as'aluka salamatan fi dinina wa afatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fi ilmina wa taubatan qabla al-mautina wa rahmatan 'indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil mautina wa najatan minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubat-ubet kecitran bilungan urujak lamus doi sop morawuh pinaringono selamat dunia akhirat selamat mulia bahagia selamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sarang-sarang Nurul Hidayah monggo dipunasta niku sarang-sarang nggih. Oke. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil musara. Bapak kula pangapunten sareng-sareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.